Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya bolo. Saya nge-live satu tapi ya jos kaya ning ntar ya sik kuwi nek dadi Gus. Nek nge-live ya satu. Ntar ya nyeni bayarane sip. Sing penting delok wong paseban ngono lho guys. Ntar ya kulon logo hadir ya oke siap. Malam-malam ngeteni subuh sing penting ya satu. Loro ya Gus begitu neng kalasan salat ora salat to. Loro ya sik kuwi. Tadi malam saya ke kalasan Gus. Berarti sebetulnya ya iki shooting kedua. Sebetulnya ya sip kuwi. Nek dadi Gus ya ngene bayarane sip. Loro ya genah ngene genah sip ngono. Malam syuting esok syuting. Berarti ya bayaran. Wis tentu bayaran saka YouTube. Ntar ya dadi Gus iki ya nyeni bayarane sip. Sing penting iki isane berita. Ayo sahabat-sahabat kulon Progo dari Papua hadir. Ayo orang Papua Gus Tajib mau minta dukungan. Sing penting ya dadi Gus iki ya nyeni. Apa meneh delok Kalimantan Selatan, Kalimantan Utara, Kalimantan Barat. Ya ora apa-apa, sing penting iki sip. Ntar ya nek nge-live ki kaya liputan 6, kaya Indonesia ini. Terutama patroli. Ya kaya sapa? Sing penting ya sip kuwi. Dadi Gusin ya nyeni bayarane sip. Ndak engko mulutmu adalah hal yang mau. Masa ning majelisan arep mulutmu arep harimaumu. Ya sip kok ya. Ntar ya sip kuwi nek dadi Gusin. Malam-malam gawe video vlog, video live streaming mbok arep sak jam apa pirang jam itu. Tak masalah sing penting live. Ntar ya sip kuwi itu. Ntar ya nek dadi Gus ngene bayarane sip sahdu. Ya ora apa-apa. Meti delok Pak Prabowo. Sing penting ya jos kuwi. Malam-malam nge-live streaming di subscribe. Sik guys. Nah, malam-malam ya ini kuwi live streaming malam hari ini tiba tapi ya nek nge-live ya satu tadi ya sip kuwi tadi ya nek dadi Gus ya ngene bayarane sip tadi ya nek live streaming iki kena ayo delok sorry gurundung lunyo salah guys biasa nek live streaming sadu nyepake rokok sing penting ya pada malah mriki nek nge-live ki jen masuke jos kuwi. Terus ya sip kuwi nek dadi Gus kuwi. Kulon Progo hadir oke siap. Terus ya sip ngendi meneh. Kalimantan hadir. Sing penting delok kuwi. Live meneh. Komentar sing delok kuwi ora ono iki. Terus ya sip kuwi nek dadi Gus. Mengko tak upload ning Instagram, YouTube. Maksudnya, terus ya sip kuwi
live iki Joshua. Sahabat-sahabat sesok nge-live nang Blitar wae. Ketok duit malahan. Nek ning kene belas ra ono apa-apa, belas ketine ming parapane. Parapane ra tok bayar. Apa gawe sing penting iki Joshua. Sing penting nge-live kan nyeni live streaming Sabtu. Live streaming esok live bengi live. Ya ora apa-apa, sing penting iki wifi. Sing penting iki ya kuat. Omongan iki ya sip kuwi. Kor ya kaya di petang kaya SCTV Indonesia. Terus Metro TV, Kompas TV. Terus media apa ya? Media nek Jogja TV rendah. Nek SCTV Indonesia, RCTI, JTV, iNews, MMC TV, nge-live ki ya satu. Satu ana kok mati iki. Tur ya sik kuwi, Joyce kuwi. Live streaming, live streaming. Isuk-isuk iki ngene iki wayahe subuh ki live siken. Bar kuwi engko cas kebak live nah. Onone ming live karo ming live streaming Joyce kuwi. Terus sisoi ning Blitar siket dhewe galek terus galek Kediri balik Kediri Blitar. Kediri asline iki Kediri siken kok galek siken lek. Lek galek siken kok Kediri siken. Ya sakarmu. Kono jajal. Tur ya jos kuwi nek ngelaf-ngelaf. Siket dhewe iki ora Kediri siken kok nek arep ning gone Gusti Dawi lho. Tenggalek siken lagi Kediri terus Blitar. Bojonegoro terus Blitar. Ha kuwi guys, ayo sawer-sawer Bojonegoro terus Blitar. Tur ya sip kuwi. Iki malah teko bahas mangke. Melu kelaf piye, Mbah? Kene ngelaf. Jos kuwi. Nek ngelaf ki ya sadu ki. Galek sike lagi Blitar guys. Mbah Asman ketoke arep melu ngelaf lho. Tur ya moto metu sisuk. Bebengi langsung tak tegesane tak ucapke dadine batu moto. Ya ora apa-apa, men mlebu TV no. Mlebu TV. Lampune udah kan, Mbah? Tanduk. Shoteng ya tanduk. Mengko shoteng ya sip kuwi. Kurang pirang menit ya? 8 menit ya. Sing penting tanduk kok.
tenor sip kuwi. Ora sponsor engko potong sponsor engko. Yo nek Gustachip yo jos kuwi. Malam syuting esok syuting. Menti delok Pak Prabowo iso mangan enak gratis. Variasi kuwi. Gratisan ya gratis. Kalau ya sisoke Tenggalek Siken Hakim Bojonegoro Kediri Siken Hakim Bojonegoro terus Blitar jos kuwi. Ini Karya satu. Sisa ning gone Gusidam. Sawer ayo sawer. Ndi bocah. Sementing yo. Sawer ayo. Sawer. Grek subuh ya. Sepenting live streaming sahdu. Galek siken lagi brit. Galek Kediri terus meni yo. Bojonegoro Blitar. Terus tanduk. Galek siken lagi Blitar. Ya live ki pindah-pindah ngene iki. Jenenge live. Live streaming. Ning YouTube live men Josu. Ya men kaya GTV Kompas TV. Karya sih kuwi. Live siken Josh kuwi. Engko kula menit ditingkas pateni. Off siken. Live engko meneh. Ya, sing ya sahdu ini malam-malam live streaming hari ini. Terus ya nek nge-live ming karo ming streaming ki ya sahdu. Wes ya guys, tak pateni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.